Tos ning kebangetan aku ora oleh sumbar. Lho, kebangetan piye? Prabu Duryudana ngoyak kula Bagong Petruk ora bali titenana. Sapa sing wani mepalangi karepe Prabu Duryudana? Mandaraka iki negaraanku padha karo kae negarane wong tuaku. Wong tuaku Maratuwa Prabu Salya iki negarane Mandaraka. Mandaraka iki padha karo negarane Prabu Duryudana. Aja kok meng kowe. Sapa sing arep ngewangi? Prabu Baladewa, Prabu Karna arep ngewangi tandange Duryudana. Sing muni ngono sapa? Gong, ora gawe masalah, Gong. Tenang, tenang. Santai engko tak rampungane. Bagong, Non, sing muni ngono ya. Lho, dinten meneh Sinuwun Prabu mboten Sinuwun Prabu Duryudana. Mbok yakin sumpah ora bakal lakoni Prabu Duryudana wani nantang karo Natamadura Prabu Baladewa. Weh, nang bengi niki muni ngonten wae tak genahke karo Yai Prabu Duryudana. Kowe ngapa ya? aku iki jane ra seneng karo kowe. Kowe kok gawe masalah meneh iki ngapa? Kowe butuh slamet ora? Ha butuh. Nek butuh slamet carane ngono kuwi. Memanfaatkan Prabu Duryudana Kuwi jenenge tumbak cucukan. ora masalah. Sing penting slamet. Ha iki ngene gegere mengko nek nganti Sinuwun Mandura kae engko ki nggenahke karo Prabu Duryudana. Yai. Yai. Wonten dawuh. Ora usah praktekan. Kok tak kira nek nyeluk aku Yai. Iki aku ngomongke kono kok. Yai. Menapa paduka ngendika nantang kalian Karaka ing Mandura. Terus Prabu Duryudana sinten ingkang sanjang? Bagong. Kula mboten matur napa-napa. Wah, Bagong. Ngedu Baladewa karo Duryudana menungsa kaya ngono. Nggawa nenggala mudhar. Kuwi rencanane sapa kaya ngono? Ketoke ngono kuwi, Gong. Semano dalange wae ora usah gawe lakon to. Iki sing nglakoke iki. Lho. Kowe iki mung wayang dilakoke iki, rasa tok gawe acara to. Slamet, slamet. Aku kok iso ngomongke slamet. Aku wis ngentukke detuke banget dit iki. Mesti mbelani aku. Nggih Mas Eno nggih? Heeh. Andani ngayal kok kowe. Santai wae rasa kuwatir. Cah wedane kaya ngono.